Men orang gagas aku. 70 tidak saged selawe 20 15 10.000. 10.000. Raya angger murah. 10. Edian tenan angger murah. Amit, Pak. Ya, angger murah raya tenan edian larang sithik bengok-bengok ya. Bisa 30 sama? Aku, Pak. Ya. Ya di 1 juta, berarti 1 juta. 30. 40. Saya 90 sinten? Berapa 40. Bakul iki carane ngene iki. Susu standby harus ada. 40 ya. Awal. Itu enggak lali ya. Hah? Ora iso ngerti ya. Pak daerah ngerti itu. Amane? Lampu iki ya. Segede lampu. 100.000. Lho iki sing asli lho, Mas. Lampu asli mereka panalet ra sembarangan panalet lho iki lho. Iki karo Philips